Domet. Oke. Dok Sri. As. Ayo. Pasukan Buto Kresek Abang. Yo, lah. Syukur siapa bos? Lo. Yo. Klangsar yuk. Dewi lagi, as lo ya, Wendy Sanjaya ayo sekotak lu, Usa satu barokah kata bilik rene otak tebilik Sapa Wulu bersama pasukan Buto Kresek Abang nyerandu. Oke, sudah ngadep ya. Ya. Masuk dek. Sun sing lali. Ya, rungokno. Isun yo sing lali. Rungokno lho wi, ora lali bocah ya. Ambiriko kutiangane ati. Sing dhisik kok saiki. Enget pengen los longgoreng plataran disekseni padyange ulian sun sing lali isun yo sing lali ambiriko hangsun
turuti ojo sampe riko loro ati pengen riko yo wis janji welas riko yo sing lotor selawase janji riko yo son simpan ati nyatane riko saiki tega nyulayani janji loro ati jalarane mung krana wong wadon liya manise rasa seneng kasih contoh wi pahit semangat bareng-bareng nyambut Kompak Jo pasukan Buto Kresek Abang seragame anyar neh Yati seragame anyar neh yang ketiga karuya segawe lali yo jos isun yo sing lali ambiriko angson impi Seruti desa mirin pengen goyang riko ngoro ati pengen riko yo wis janji welas riko yo sing lontor sawase janji riko yo sun simpan jrone ati nyatane riko saiki tega nyulayani janji loro ati jarane mung krana wong wadon liya manise rasa seneng pahit rasa kaget riko yo hangsen puji saiki yo mangan ati timbang ketiki karuyan son gawe lali ayo yo yo gelap riko yo wis janji welas riko yo sing lontor selawase janji riko yo sun simpan Wasekda Putra Budaya bersama pasukan Nyerandu Kresek Abang Mbak Mujati goyang Mbak goyang ati jarane mung krana masuk teranikas manise rasa seneng pahit sun rasa kaget riko yo hangsen puji saiki yo mangan ati pinjang ketiki karuyan sun gawe lali perang tidak waslo ya Wendy mengepala lagi iyo iki ayo yapin kalau ayo lo setelah nanyar lagi ya yo kak yo kak waduh Sri ah salah lele anyaran laris bener ya yo naik lo
asli lo pas. Yo. Yo ya. Yo ya. Yo ya. Deh, aku lek. Yo. Iya lah. Loh, ya alon-alon. Ye, pas. Edian. Yo. Sri anyar. Ayo. Iya, iki lho. Iya. Layak to. Bocah kae iki wedi tenan. Lah trene melok. Mbak. Woi, jaranan, Mbak. Jaranan, Mbak. Mbak, jaranan, gadolan. Woi. Waduh. Sabar. Iki jaranan. Sabar. Ayo. Keblake lah iki. Pas. Loh. Ya. Gila asli, Bro. Beh lah trek koceng lho barang lho Pak mangkane. Gampang dideni wong. Oh. Lan, lek bojomu tak asline jare dhewe bacok. Weh. Yo ya. Aduh. Demet iki saploke nganu lho malah kurang lho. Nah. Lo, kaya ngene lho, aduh. Yo, edan. Lo. Ayo. Ya, la, ora apa-apa. Lah. Weni jan mentalan dolan Weni. Yo. Kaya ngono kuwi lho tenan. Seringe wong mentala sing dewelas asih lho seringe. Gampang. Yo, terus. Lah. Atulung. Lo. Lah ya kene wi. Anyar wi. Lo. Ayo ajar wi. Duh. Wes jelas ra kene digawe Akbar bingung iki lho. Woi bar. Bojomu amo bar. Oh, lihat bocah. Terima kasih. Waduh. Aku kok pernah dikalungi karo Mama Den. Ya, sik bater, Mak. Ya, terus, Mak. Terus, Mak. Wajutane padha kasih sayang ini Mas Yogi. Sing asli putra budaya lho. Yo. Pimpinane Bapak Jaino, bose ya tok rawuh niki. Tepuk tangan. Ya Pak Jaino ora mentolo, Pak Jaino ora mentolo. Ayo. Oke, terima kasih. Ayo. Lo, Aidan. Putra budaya ini. Asli putra budaya. Ayo. Putar gue canda dasar. Lo, ayo terus. Yo, tolong mana. Yes. Ora kerasa ayo. Ketokan yo. Ya. Ayo, la. Kesar. Ya, adik sikil. Ya. Aduh. Yo. Acar dikale. Yo, kilo. Aduh, ya amoh tenan. Ayo. Yo. Aku jaluk Duk Sri. Ayo. Kulur dong.
terus. Yo. Ya dok sih lah, tengah. Woi. Aduh. Aduh. Waduh. Terima kasih. Ayo, yang lain jalan surga saya buka.